wonten laksanipun Bapak Babinsa Kalurahan Pirangrejo ingkang kawula hormati, wonten laksanipun Bapak Lurah Kalurahan Pirangrejo ingkang kawula hormati, lan tokoh masyarakat ing padukuhan Bungsuru khususipun umumipun Kalurahan Pirangrejo saha sak pamongipun ingkang kawula hormati ugi. Saderengipun monggo kita mujahaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala dene ing sonten punika kula panjenengan sami tasih pun paringi kasehatan sehingga saged kempal wonten lapangan wajale Kalurahan Pirangrejo menika kanthi keadaan sehat walafiat. Matur nuwun. Ingkang kepindah kawula mawikili Bapak Lurah Kalurahan Pirangrejo bilih modal punika sambutan badhe pun aturaken Bapak Lurah pinangka sesepuhipun Krida Tulangga Seta amargi Bapak Lurah wonten kepentingan sanes samenika pun wakilaken dumateng kawula. Ingkang sepindhah kawula ngaturaken sugeng rawuh wonten ing pagelaran pentas seni Jadul Krida Tulangga Seta ingkang mapan wonten padukuhan Bungsuru inggih menika amargi sawetawis seni Jadul Krida Tulangga Seta menika istilahipun dereng aktif sakmenika greget wonten ing sonten punika badhe pentas gelar pentas wonten ing lapangan wekdal Kalurahan Pirangrejo. Saestu kula ngaturaken pindah malih dumateng sponsor ingkang sampun mbiyantu wontenipun gelar seni Jadul Krida Tulangga Seta New menika inggih menika saking Ibu Toko Piranti saking calon DPRD Kabupaten Gunung Kidul inggih menika saking fraksi Golkar nggih Bapak Bowo Sutresno ingkang wonten ing dapil Mlipar menika. Salajengipun kula boten saged ngaturaken matur nuwun baka setunggal wonten ing siang punika saengga Jadul Krida Tulangga Seta saged mlampah gelar seni wonten ing lapangan wekdal punika. Ingkang salajengipun anggo pilih Krida Tulangga Seta sak mangke saged pentas wonten kekirangipun wonten lepatipun kula mewakili kru Jadul Krida Tulangga Seta nyuwun agunging samudra pangarsani. Anggo bilih makaten ingkang saged kawula aturaken wonten perintah kangge atur kawula nyuwun pangapunten. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Mekaten atur pangambikan saking danipun Bapak Lurah Desa ingkang sampun pun sariyane danipun Ibu Dukuh Padukuhan Bungsuru. Inggih mugi-mugi kanthi pentas nih wonten ing sonten menika dadosaken greget Krida Tulangga Seta. Dhateng karsanipun sagung para lenggah kula tamu undangan nangtung wonten karsanipun sagung para pamirsa Jadul Krida Tulangga Seta saestu ing kalurahan sonten menika badhe nggelar pentas nih wonten ing lapangan wekdal ingkang dipun seguyung sedaya warga masyarakat ingkang boten saged kawula sebat setunggalan setunggalipun saestu awit saking bantuan so bunga pangestunipun pagelaran ing sonten menika insyaallah badhe kalampahan kanthi tata titi tentrem so seneng guyung toko besi Piranti ingkang lenggah wonten ing mapan wonten ing Kalurahan Pirangrejo ugi wonten Dava pun
melayani HP second, HP anyar, tukar tambah HP, pusat jual beli HP termurah dan terlengkap di Gunung Kidul ingkang mapan wonten ing Jalan Sumarwi nomor 24A Wonosari Gunung Kidul. So seneng kuyung kalian Mas Bimbu Widodo Bimbu audio sound system saking Kembar Audio Mijil saking Karangmojo Gunung Kidul. Boten kesukaan ugi dateng kesanipun Kang Mas Mayong Mbah Blenggor ingkang kagungan CV Mesem Guyu ingkang lenggah wonten ing Ngelurjo Desa Natah. Boten kesukaan ugi sedaya warga masyarakat ingkang wonten ing Budi Papan boten saged kalos dan bokos tunggal awit estu sedaya panjenenganipun Jatir Kidul Trogosito namung ngaturaken dengan panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi sedaya amal saenan panjenengan ing sapangki dados amal ingkang sae saha pikantuk piwales saking ngarsanipun Gusti Allah ingkang melimpah-limpah. Ayo Duk, disiapke iki wektune wis sore, wis setengah telu ger sumijo ora. Ayo Lek. Sugeng mirsani ngantos sak paripurnane pagelaran wonten ing wekdal siang dukang sonten punika. Tunggal guru aja ganggu, tunggal sedulur ayo padha sing akur, iki guru kanca, iki bola kabeh. Monggo Pak Komandan. Sugeng rawuh dateng sanipun Pak Bowo ingkang sampun kepaten ngrawuhi wonten ing Bandaran Tunggal siang dukang sonten punika. Semoga kalau suwun tidak datang panggung perlu paring semangat datang anak-anak kawula Jatir Kidul Trogosito. Wajah-wajah Trogosito, putu-putune Trogosito, putune Mbak Astuti, Mbak Wiwit, Mbak Narti. Pagelaran wonten ing Sonten Tobi seneng guyung kalian kru
Mijil saking Mojosari Kedungpok Liwat Gunung Kidul. Ngaturaken kenging panuwun dhateng ngarsanipun sedaya kru Beksa Sari Manunggal Mojosari. Turanggaseta sing putri ya cantik-cantik, sing kakung ya gagah-gagah. Sayange piyambane ngantukan. Sidem pergawaning rati sasadulur ingkang pancing ing kawuhian datan wonten ingkang rasa kuciwa awit pirsa memanising madhep mangulon srinuting dalu ingkang anggelar budaya Jawi ingkang arupi Jatil Krida Turanggaseta saestu mijil saking Dungsuru Milamejo Limpar Gunung Kidul Ngayogyakarta Hadiningrat ingkang dipun pangarsani kadang kula sepuh Raka Mas Budi Setianto sugeng ngamirsani ngantos sak paripurnaning pagelaran Jatil Krida Turanggaseta. Wajah baru Turanggaseta.
Ngaturaken sugeng dateng bidanipun Bapak Isra ingkang sampun bareng paring panjenengan dateng kawula sarombongan Cagil Bronggosito menuju saking telatah Dunsuru Piman Reci. Sugeng megah sugeng amirsani ngantos sak paripurnaning pagelaran wonten ing siang lunarsa menika. Dedap redem perbawaning ratri sastra terus manjing kawurian tan kuciwa memanisi madhep rimuting dalu sini waka sang yo prodasi anglaring cakrawala peno lat prantene peksa kebekahan saking kahing turang kono kang sumiwi wirata tanpa
bisa maju bakal maju. Maju, maju. Ya. Ayo Mas Taneng. Ronggo Seto. Sabun. Dangu. Seneng. Seneng aku. Ronggo Seto ini wajah-wajah baru saking video Ronggo Seto. Asik, asik. Krida Turangga Seto. Yes. Yo. Sos.
mawon dereng sios Jawa nggih Bu nggih. Terus saged mirsani ngantos tutup. Mirsani ngantos tutup ndonga bareng-bareng karo ujian. Ku nek wis bar jam ilang rampung kondur tekan omah terus ujian. Jadi kalau mau Bapak yang pindah di menika Bapak Virgin Turonggo Seto Dung Suruh. Jadi sinawi nenggo Bapak yang salah pun Bapak ingin ngomong kali untuk taksih wonten Bapak kejulan langsung mangke iki jalur Banyar iki ya, Anggis sedaya kru saking Bekso Sari Manunggal, so saking Krido Turonggo Seto, monggo sogo ing sa kalebeting kalangan apa cacek ceket iki penontonnya wis do disana nek ora kundur masalah wedi ana mendung. Percaya kena ora percaya kena nek kaya ngene iki ora ujian. Ayo Mas Wijo, siap ke? Singgah kalau sudah udan setan tak tolak balingitan. Udan sok itu tak tolak balingitul. Sing saka tengah kepripun, Pak? Tetap munggah. Menika sudah penyanyi jatilan, penyanyi campur sari, penyanyi uyon-uyon itu luar biasa. Pripun? Mbak Vika. Niki riyen nggih penari lho, Pak. Sak Jose. Niki nggih riyen penari. Karena sakniki sampun tuwa mboten payu. Soalnya sakniki enten sing nem, ayu-ayu, pinter-pinter. Makanya sing tuwek ora payu. Tapi sore sing nongkrong saiki mergo sing tuwek kok, Mbak. Ora harus sing tuwek ya ora dadi kok. Oh. Bapak ingin ngomong aneh. Itu Bapak langsung yang menegangkan, langsung gayeng mari. Saya ke Turonggo Seto. Jas. Penari saking Bali tersenyum.
Hey, sukses Mas Kipul. Yes. Iya. Mau serem kaya ngono saiki dadi malih kaya ngono iki. Marah rene. Saya ngerti. Oh, Lagi make up lagi. diceruki, diparani kancane, diparani. Kamu pika yuk bunga ini Sampai Jo. dek ya. Allah. Iya. Ayo Mbak Pika. Ayo ya. Golek sing ayu. Ayo. Yes. Golek sing ayu. Sing rondo apa sing perawan? Aja sembrono, aku bojone wong tak jikok iku. Wes entuk urung? Jangan jagungan Mbak. Lah ngejake kok ya ngono to, sing halus. Nah, lenggah. Malah do wedi. Hei, orang apa kayak gini? Hah? Kepiye? Alhamdulillah. Syukur ora gelem to. Ayo Mas Imul. Ya. Ayo dangdut kayo, lagi sama pundi. Dangdut kayo. Ayo Le.
Iya. Udian rakyat. Yang pisan. Salenge metu dadi udan iki. Jane ora metu ora ujian asline. Bordane nek salenge udan kuwi. Celeng kadang-kadang angel ya ngono kuwi. Oh, celeng. Bener-bener celeng. Udan rale. Yang pisan. Pokoke Krida Turangga Seta iki nggawa berkah. Alhamdulillah. Muga-muga saya lestari. Amin. Sesuk gek entuk tanggapan. Iya. Tanggapane ora leren. Alhamdulillah. Amin. Saya ngrembaka. Alhamdulillah. Ya berapa dijak terus. Kaya ngono kuwi. Tak dongake karepe ngono kuwi. Amin. Amin. Ayo. Siapa ya Simol? Lah ujian terus. Jangan kabur. Ayo Bang. Ayo di samping. Nih. Jalan gendeng. Oh, ojo dutang-duti. Ndak nyolok kancane.